purna jiwa, Prabu Rahwan arep ngadep ning maring bapak tuan rumah. Satekani kula sing arane Prabu Rahwan, iya iku arep cukup batal sejroning omahe bapak aja. Aek wet lajalan tumpuan woi aduh woi lihat wah aduh tugi tengriane hajati Bapak Mustafa sareng Ibu Wasti sekeluarga. Ngenalaken karo kula sigare Prabu Rahwana sing paling ganteng dewek. Wah. Tobat. Ladalah. Wong karang junti. Kendal beli karo kula sigare Rahwana sing paling kasep sing paling ganteng. Kenalan iki. Ciluk. Bah, ciluk. Bah, tobat. Pakai kompak. Aduh. Gularin lengwong gembleng wong ayu aduh kaya ngapa pengen kelakon kayak danan yang beli asana tobat. Nayaga ladalah Nayaga kula duwe batur Nayaga iki kula diatur ding bapak hajat bapak Mustafa sekeluarga pengen jukut bantal sejroneng kamre bapak hajat tapi kula duwe batur singarane babarongan Nayaga anak beli babarongan Nayaga ajani gowok we Nayaga monggo disambut Nayaga babarongan we babarongan mentua mene ladana topua barongan mene akian marak barongan tekam ini apa barongan tekam ini barongan kularep jarep tuluning sirah barongan tobat barongan tekam ini barongan aduh sih anak parahwana barongan rongokaken kularep ngomong barongan siap Rahwana siap kita arep ngatur sirah glembli arep ngatur apa sih roka kene manjinga ning jroning omahe bapak hajat cukup na bantaliku sebab bantaliku dudu sembarang bantal ngerti barongan siap Rahwana aduh ayo Nayaga blab puas si barongan luat jala topu iya jala ayo alon-alon mancing ayo alon-alon babarongan bakat wis kena bantale metua gagian aja kesuwen ning bawah woi aduh ampun alon-alon babarongan apa ini tobat
aduh. Tengok-tengok babarungan wis kena gagian digawa metu aja ke suwening jero. Aduh. Aduh. Kenapa barungan? Aduh, abot. Bakat abot gagian digawa metua. Aduh. Alot, alot. Anoyo de. Anoyo de ngapa nih barungan? Cabut nih, dicabut. So. Woi, mundur. Ayo mundur. Woi. Ayo. Ajak ke suin barongan. Gagian barongan, baik jalan, lantaran topok. Woi, lantaran. Mundur, awas. Ayo mundur. Barongan. Ayo. Abut rawan. Cabut maya. Woi. Woi, kena warung. Aduh, dua. Ampura rawan, ampura. Bantal ke dicabut ke abut temen rawan. Ir, barongan rongokan ke dikit. Sing penting bantal wis kena disira gitu. Iya, rawana. Aduh. Rongokaken barongan. Lihat dulah. Tungguan. Barongan. Tangi ya barongan. Bantal wis kena disira. Kok kula anap segitung sampean si buang barongan. Iki majikane kula anani ngarep. Arep buang bantal sing ado. Sebab bantal iku duduk sembarang bantal barongan. Anak paribasa rokna barongan. Kentar lan kentir kentar gawani ngangin yang kentir gawani banyu. Lut tua. I anak sebab iku. Ayo. Dibuang bisit iku bantal sing ado. Awas rongokaken babarongan. Siji. Lut. Loro. Woi. Telu. Aek. Bah. Woi. Blas. Blas. Lunga sing ado, woi. Barongan, ampura barongan kula wis ngatur sampean barongan is parapa parawana i. Sebab bantal iku dudu sebarang bantal, bakat bantal sebab sing ado. Insyaallah kirokna barongan hajate bapak Mustofa tamu sing wetan, sing kulon, sing lor, sing idul teka kabeh barongan. Amin. Wadalah. Sing dicepite, bokat wis dicepiti, semugi gelis waras. Besok bakat gede keken wonten milike. Wadalah Dede Daniel. Dadi anak sing soleh. Dadi anak sing berbakti karo wong tua. Sing berguna sareng bangsa lan agama nih. Tobat. Wadalah. Barongan. Iki kula jadet tanglet ning bapak hajat. Lare sing dicepitine badai numpak ning kula mboten. Dede Daniel, bokat arep numpak ning kula monggo Dede Daniel. Sok monggo. Barongan mono. Amin ampurane ning bapak hajat sareng ibu hajate monggo ditebus. Ku
Kula buka tuduh seorang sopan sabu melebet ning riane ning kamar sejerong kamar Bapak Hajat. Wis monong Bapak Rongan. Arep bubak beliki Bu Rongan, bocah sing dicepiti nek. Ladala. Pripun? Badhe numpak ning kula. Sok monggo. Eku wedinan kula sing paling ganteng kaya kene kok wedinan biji kacung Daniel. Tobat, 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 tobat. Aduh, tobat, tobat. Kacung Daniel kewedian iku kula. Kula napane raine tobat. Biang, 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 biang. Ladala tobat, tobat. Bapak Rongan. Bapak Rongan. Meni maju maju Bapak Rongan tobat ladala. Sampai ke Bapak Rongan sing kendan kendit sing sundal-sundul sing kaduan sampai kura Bapak Rongan menia maju Bapak Rongan maju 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 tumpuan tumpuan si kedek putih anoman kurang ajar si raya ladala wait tumpuan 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 woi, woi, Anoman, woi, Barongan, mana ya Barongan? Kurang ajar sih lah. Melayu apa nak? Melayu sih lah Melayu, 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 Melayu. Woi, Irawana, woi, kurang ajar sih apa, Barong? Anoman. Wani yang kita anoman ya, marah ini ya, maju sih. Rahwana, kula singarane, anoman beli bakat Melayu, beli bakat wedining sirah. Kurang ajar ikus ngetek putih. Anoman. Rahwana, marah ini ya, Rahwana, marah ini ya. Kita pasti marah ini. Ayolah, ayo, maju ini ya. Wet, wow, ayo. Ladala tobat, buat, buat, aduh, ayo, ayo, maju aja, kurang ajar si Anoman. Rahwana, gula dibakar Melayu, mampus si Rahwana, marah kami ini ya. Ayo, wet, ngeledek si Raya. Rahwana, kuda duduk ledek si kita. Kita, ya mati kita. Mampus si Rahwana. Wey, kurang ajar si Anoman. Wey, wot, wet, wet. Ampun Gusti. Ampura, ampura Anoman. Tepat di pada waktunya di